desi ngono iki mesake. Oh. Iki jane umpama cemplok lho. Aku taren wayu gelem dadi iki ndak koyo ngono. Ah, ini si luang daripada susah ngarit. Panas, Mbah? Iya. Setingan. Ngarit. Ngarit. Nggih. Yeah. Iya. Monggo. Iya. Ya mampir. Nggih, nggih, Mbah. Tapi mukum kau isar rujuk, untuk panggang lek, wayo, gugur. Apa? Dengaren men. Yo. Sumpet. Lha kok roh lah aku nang kene. Ora, aku mengharap mai bapak terus liwat. Kok koyo bajul tengku. Tapi kok ngaret ngono. Mbak Senanu kok bajul tenan. Mesti iki kok dengaren lo ngaret anak buah yang dibodohan. Lek unyil tak tinggal kemeng sik turu, lek kabel urung teko. Tapi aku ora kaget aku biyen iki sak durunge urip enak pengge aku wis ngaret dadi biasa. Biasa. Ijine ngono. Ki sumpek aku wis golek hiburan. Ngaret ngene iki ae sing gratis. Sumpeknya apa lo? Your norn. Norn lagi yo eneng lo, masa aku tak sang-sang kok lesu ngono aja iki. Bisa men gule aku paling yo ora. Mesti me bapake ya alasan gule aku. Ora. Heh? Ora. Wis tak no yo. Yang kayak dang ditutup neng melulu ngaret gini. Berarti cerekmu hiburan sing gratis. Di kapan kayak di sini mahmu kan? Iya. Cerek yang gula ya aku tuh mahmu barang. Tak omongin lek orang neng bapakmu tidak percaya. Tinggi ber. Kau kandang kau menentui aku. Nangis nih, yo masak nih aku, barang. Jenengnya anak, tapi bocahnya balik pernah kuliah. Ya sih, wis males soalnya roh wong tuane ngene iki, dadi sekolah yo ora semangat, akhirnya tak semangatin meh. Aku piye kan yo panggah masa depan, pengen kan bisa nurun, bisa dadi guru ya. Di beneran mesti tidak gelem balik. Mending aku kayak tak tekoni, jadi ini alah mbah ngono. Dik ning mahmu. Apa jenenge? Ngomong dicentik kaya cemplok ngono ora. Yo mirip loh, yo nyatu keturunane kok. Iya jawane yo mesane ibu, tapi yo nyadar. Ngene lah mahmu kene aku tak bapak suka iki. Tapi anakmu anu bar. Nyapa?
tak salah-salah yo mesakne lho. Lah iya ngono kok gak mesakne lho, dadi yo anak. Yo masih arep piye-piye. Masih wong tuane wis penghasilan jereh. Tak yo panggah diusahakne lah anak. Sejene ngono lek bojo ki enek mantan bojo enek, tapi lek jeneng anak selawase iku ora enek mantan anak mantan bapak iku ora enek. Ya belajar dadi beda sih barang lho. Yo dingin wis kok. Hah? Dingin wis kok. Desi tak tekoni yo tak sangon. Piye? Tak sangoni. Wis ndadak nyangoni. Desi barang gue. Ya iya aku keceplosan iki mung sik ora omong kok. Ki terus Desi kok ora omong aku. Ya tak pengen ngomong iki malah aku to. Di piro lah munyang ngene? Mbok diingke yo cukup lah nggih sebulan. Ate ukemen lho. Lah piye lho? Walah kok repot-repot. Ya repot piye ya, Pak ya. Tak anggap koyo anakku dhewe. Nggolek no. Anu eh. Iki yang nunggu ya. Goblok. Yo ndak apik lho goblok nggone ning kene kok dilinggihi. Jalan no. Iki nggone iki sing luwih apik apa ndak eneng ya ning ngene. Ati yo ngare tok. Selipan ngene lho penak iya aku kan wis njelasne ning cemplok tapi cemplok iki dekate bulat yo sik beni arep opo wong wedok iki aku paham dadi koyo iki lho patah nah wong wedok iki koyo ranting sing kering dadi lek diluk kenemenan ceklek kudune ya sabar. Jeneng ngono kan sing kleru kan aku. Iya dah. Iya lek jelas lho. Tapi aku suatu saat yo panggah mari ya. Wes janji tuju aku kasil yo mari. Yo kan tujuane iki apik apa ora? Guno kok ndak apik lho. Wong tujuane yo mupeni sampean bareng kuwi kok. Ini tak niat api ya murah apa? Hah? Di nonggimu gak apa orang ngomong kata-kata gak biasa nih yang lain karo gampang apa? Dengaren nah iya hati gak ya mas? Ora gue mah pake nyapa lho harapnya? Itu lah nung suwira rono kok. Sampai no salam gue lo ya. Gampang. Pakai metu. Mungkin jajal nganunan lo. Apa jenenge? Jangan koyang pak. Saumpama lo ya. Saumpama sama kau lah mantu duda lo biaya ngolo. Umpama lo kuwi. Terus kau lah bapakku meledak meledak ye. Jenenge orang roh. Jenenge umpama jajal orang nek kleru nih daripada sok keton kan yo luwong rame ngarepe. Kok iso ngono piye wong awakmu sing prawan yo. Jenenge ngono ki rada ora kok nyrame wong tuwa ndak rada jelasno. Yo jenenge jodho pati rejeki ki ndak ngerti lho Pak. Jenenge anakmu ki apa jodhone duda. Yo ora iso nyapa-nyapa panggah. Terus jane gawe urip ngono lho. Iya iya stop gampang. Tapi gampang. Gue lek ditari sing babakan kini yang lain. Sudah tenang. Iki kok dak sekolah? Dak ngajar. Temungi mang kok arep rame bapak. Iki telepon jarene kangen ngono. Lek mau bapak wis muni ngono iki piye lho anak iki? Iya, kok jumene wong tuane sampe nang aku ya kangen. Yo. Tenan kene tak ngaret, kok oleh bongkok terus nunut awakmu aku mlaku lho. Awang-awangan aku jalan-jalan. Lah terus sukete piye? Yo dinunutne aku. Nek semut iki lho. Mlebu.
mlebu kono. Mbah, kene. Mati dhewe kok ya. Sugete piye lek mulih bareng aku? Tak sunggine. Aku gandeng ngono lho. Iso-iso tak ature. Dan ono kene. Ning nggo ape ora? Ora nggowo. Ngkim-kim ngono. Ki ular e kaya ngene iki lho. Ujung ngono to. Lah napa kita cilik piye? Dikenal. Ya, tak ngarit aku. Wis-wis lo nak ngarit. Kita olae lo. Bar. Ini ki WA-ne bukane meni, ini ki sudah hapusi to. Bar sih bareng, terus ke sapa? Wong Malang bareng ke. Sudah ereng to. Wis sudah hapusi. Sing tau WA-an kulo sapa? Lu sapa ngerti kok. Lah dia kan enek hubungan to. Aku kelingan iki kapan kae kok omonge. Sok lek umpama dadi karo aku oleh tak losne. Terus kuwi gawe syarat sitok arep nyapa kae. Lah iya. Tak ketok. Lah iya. Makane aku ki ndak wani. Lah kok ketok tenan wong ora ndi semangat hidup masane. Lah iya berarti kan wis kok hapusi to. Aku ora tau WA nan Bu. Karek iya ngono nek iso angel mento. Wong lanang ki ngono kok. Kok senyak. Lelek ora lek mbiyen ki yo mbiyen lho. Laki-laki itu tempatnya seribu alasan. Lek perempuan tempatnya. Nah. Wis semene iki. Dadi mek duwit iki men. Kingko lek kok ngarit okeh. Terus ditumpak nih motor sampean kaya angel lho, gue sak mini ae ben kena tumpaki wong loro. Bener. Wis tau reneng-reneng kok golek wiane kuwi. Iya iya. Kita ndak usah khawatir, aku mek nyinceng. Ngene wis preksa ngono lho wong wedok iki lek dijujuri yo nesu. Lek jalukane ya dihapusi kuwi. Ya lebih baik jujur dibanding ngapusi. Ngapusi iki ndak baik. Tapi lek dijujuri nukari kok. Ya tuh ya wong lanang ki polae enek-enek ae. Are itu gawano ya? Ya. Lah kok motor ku malah digawe. Sok tukune. Ya iya. Ada titik meneh ku narit. Lah iya, cepet. Ana. Aku sirku yo. Nggih, ngibur ati ki mong yo bene to. Apa ndi le? Narit. Ya. Iki aku yang ngarit kena titik iki. Lah iya. Tong ge apa suri. Alah yo nek nggih ngisi wektu, Mbah. Pas aku mung antane lek tak iki, Mbah. Iki kok kurang. Mulai masalah bosoe ora bajul lho, tapi yo lagi ndak sinkron lain.